ini penabang orang-orang karepe. Nah ini abang kan ketok apik, ketok ayu. Kasih lagu kayak menunggu lalu kok. Iya. Dicor, kita buat dicor orang Jaya Ambik gitu. Kunci sopo tipe ono lemah. Kunci motor. Inti ya. Shit. Neng saya kata ke orang. Saya kata eh orang agung ngunoan gitu. Alah, malam berandang no kulit.
buat tuku neng ini neh kilo mas pecu awak tu tuku alfa iso tuku pak alfa neh tuku iki larang alfa. Nah Alfa karo Force One niku mesin iki gelis loro Force One. Force One lu mesine gelis loro nan. Wah motor model koyo ngono iki nyamari. Dicampur malah gris rusak. Sekernya gris kena. Kira ono ya koyo grand-grand supra-supra ngono kuwi. Aku dirasani ngono. Wong kan ngirone kan ngono, ah aku dirasani kan ngono. Ki rame nek mate biasane sepi. Aku tidur ngawek kurang mantep. Nyabrang lah diwek kesempatan blas dot kasih kepenake kasih ngono.
Halo, halo, halo. Lewat sini lagi.
wonge kerjane